Asdah Akbar Hakeh tiang res nani. Saya wedok gandrung sing lanang. Duh, iki tembang ucapne wong kok gandrung sing lanang pancen iya. Terus Mbak Prike. Bagaimana kabarnya? Alah-alah enggak usah ngeri-ngeri tangan ngono to, Mas. Salah apa? Delok ora dhewe to? Piye? Lakone dalange. Lah nyapa lho? Lah iki nek karo sinden apik gapyak semanak. Aja nek karo aku blas. Ora omong. Mas, tunggu ya Mbak Prike ya Mbak. Iya Mas ya. Sampun maaf napa dereng? Sampun, sampean piye Mas? Sudah maaf. Sudah lawe apa Mas? Lawe tadi apa cah mong lawe? Lawe empal. Sumit-sumit ya Allah. Nggol karburator wah. Makasih Mbak Prike. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur sehat selalu. Nih. Panca rezeki. Apa iki? Bagianku kok. Oh, es krim. Iya. Dimut ta, Mas? Ngemut. Oh,
piye kesel tenan apa lagi sak sekali naik kok bingungnya kudune diimbui malah seneng lho ya malah seneng limo iki limo kuwi kanggo kesehatanmu kuwi pirang-pirang dinoan watuk olahraga olahraga menyehatkan badan jasmani gak jah diblangkoni iso tutur ra iso nglakoni lho gitu lho kuwi nyapa lho kowe ora gelem olahraga awakmu kok gemuk tok gemuk ki woli tapi kok gemuk tok mbok kowe sing obah kaya ngono kaya lho iki tegese ora piye-piye mas nyapa kok sampean sing obah terus nganti ping 5 tegese ki para yoga kanca-kanca ki tresno karo sliramu betul kita mas ge nggih ini gak sayang ngara-ngara kaya ngono sayang opo aku akeh munggah ki lho nyapa ndase krowok ngene sih Wi panggilan saya. Panggilan saya. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. Injih Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar macange Mbak Limbu. Takdir Allah kita dipertemukan kembali. Leres-leres alhamdulillah saged panggil jenengan malih niki luar biasa lho Mas. Barokah barokah barokah. Ketemu wonten ing desa Desa Kanorejo Kecamatan Rengel. Betul. Luar biasa. Dalam Tasik Timur, Tasik Muda bagus. Cek Joko, Pak, tur yo penak lho sampean lek wau ngopo? Malake wayangan iki. Dalange kepenak estu lho Mas. Wis ta dalange ora kaya jenengan aku biyen nom-noman yo bagus kaya sampean, Mas. Cuma aku dirusak karo bojoku dados kados ngeten iki. Sing batine. Biyen asline bagus lho Mas. Napa nggih? Nggih. Sampean biyen jane yo bagus pengin iktikad belajar tentang wayang. Wayang karep kula. Lah kok salah kedaden dadi kaya ngene to Mas? Nggih, ning ora apa-apa. Yang terpenting kita yaitu mengabdikan sepenuhnya totalitas maksimal ke seni dan budaya. Leres-leres. Ngira. Apa mulai dalu menika piyayi niki piyayi ingkang remen kalih budaya nggih Mas. Sutresna budaya leres. Leres nguri-nguri nggih ngurup-ngurup budaya. Betul. Nek ora seneng karo budaya ora mungkin nglumpuk tumplek-blek ana ing Desa Kanorejo. Jo Kecamatan Rengel luar biasa. Nyatane enten ringgitan kados ngeten iki wargane iki rawuh. Sami ningali wayang kados ngeten saking tertib cinta kalian. Kowe apa? Aku ora mbejak omong. Lah kok kene jek omong-omongan karo dalang kok modele kok ngrusuhi terus lho kowe iki. Lah aku yo kudu kudu apa? Kudu omong no. Kudu nyanyi jeding kono lho kok seomonganmu kok se wis kok kono ngono ki mbok ya gentenan dhisik wong jelas nek ingsun jek ngendikan kali Mas Akbar wala iya iya ingsun ingsun kok ya sing penak dadi gentenan penak lagi ngoten nggih Mas nggih nekakne kula nekakne kanca-kanca nekakne jenengan niki tresno kali budaya tresno budaya wujud implementasi aplikasi tresno ya to kehadap budaya seni dan budaya kita leres tujuane napa to warga mriki samping ngempal mriki mirsani wayang ya. Sing dipadosi golek hiburan ya. Hiburan Mas atine seneng bahagia insyaallah mangke mantuk kepanggih kalih keluargane melok seneng bahagia iya lagi ngaten ta Mas betul ke? Karena wayang selain tontonan juga tuntunan yang penuh dengan tatanan leres jenengan gitu. Wayang iki kena disinau Mas Dodo nah leres kena dijupuk sing apik-apik leres entah nggih wayang sampean ngerti dhewe ya to nggih wayang kaya ngene nih dalangnya mejang dirungokne dirungokne wonten wejangan-wejangan itu teng wayang wonten nih Mas nggih pitutur-pitutur luar nggih teng wayang leres nggih to Mas leres nggih napa mele sampeyan sampeyan ngaten iki menyampaikan visi dan misi ini kepala desa seniman menjadi jembatan jembatan menyampaikan visi dan misi betul untuk betul. Desa Kanorejo yang lebih maju dari tahun-tahun berikutnya sebelumnya ya sampean rene apa nggawa kirik ta Mas lha kok iso lha kene kirik glimbung ning kono kuwi nyapa aku iki lha kowe malah aprah-aprah kaya lha aku ngene ora diperhatikan karo Mas iki kok lha kok karepno piye ya bar karo kowe karo aku ngono lho toh kok nganti ngene kok ora ditakoki ya Mas kowe iki dagelan sing ora duwe tata krama ngene ngeten iki lho Mas nggih iki dalang disepuhne lho Mas iki panutane kabeh lho iki Mas senajan usiane tesih enom tapi nek wis dalang disepuhne kowe kok malah yak-yakane nggone dalang rumah sammu ki adikmu dhewe to piye
paling utama niku dalang. Kula panggunge trape paling dhuwur. Trape paling dhuwur ning cek kalah karo Yoko. Kok iso kalah iki kondi omongan. Utama ya Yoko. Jere sapa kowe? Alah, lha iki sing gawa sapa? Sing gawa dalang to. Ha, utama ditekakno rene dhewe. Ha. Iki nang Kanareja tanggapan apa? Para Yoko badhe klenengan lho. Iso dhewe. Ajal nek abar. Akbar mrene. Jangkar Akbar ki dalang tenan wis kadung gelo ya. Rene njajal kali sinten piyambakan ape karo ki. Oh. Eh, Mas, anakne kowe iso teko kene nek gak minangka saking Mas Akbar, kowe ora ngarep iso teko kene, Mas. Ora iso, sing ngejak Mas Akbar. Betul. Yoga ya sing ngejak Mas Akbar. Betul. Kliru besar. Kok iso kliru? Pak Lurah mriki. Ha. Niku nak mboten enten kula, mending ora sida sedekah bumi. Wah, sambang omonganmu kemijilen le. Nanggap aku wis ping pira? Ping pira? Ping 5, 6. Pindho. Pindho e kok iso mbayani kowe? Lah iki ping 14 engkas gratis aku. Weh. Hey. Berarti kowe rene gratis. Aku gak melok. Lho, lah aku karo sapa? Lho, kok karo kowe sing gratis kowe kok ora masalah. Melokno lho. Emoh kok iso? Gak sida ya, Pak. Sik, kowe ngendikan kok Pak Lurah, pundi panjenenganipun Bapak Lurah? Hmm. Sing di. Hmm. Piye to wong ditangkap bolak-balik ora? Dengan cecah mboten, Mas? Nggih. Lho, cecah ora kok? Lho, kula wau sampe jagongan karo Pak Lurah. Lah wis seru. Nek iki wis seru, lah sampean ngerti. Di, Pak Lurah di Pak Kepala Desa sing di? Alah. Lho. Alah iki piye? Kok mbur ngaturno to lho? Alah nganti to ya, ya. Walah ning di to ya iki sing genah sing penak lho, Mas. Pak Su anu, Suwanu. Sapa teki? Bapak Yanto. Pak Suyanto. Pak Suyanto. Sing nanggap awake dhewe biyen. Lagi tak omongi mbleyir-mbleyiri wong. Ya ya. Ora tak omongi ngono ya ora ngerti Pak Lurah sapa to. Kowe lali kowe. Angger bar ditanggap Pak Lurah kene mesti lali. Ora masalah bar ditanggap. Angger duit entek lali aku. Pikiranmu men duwe. Lah piye? Nuwun sewu, Mas. Nggih. Seniman nek wis berpikiran tentang uang, wis seniman iki bakal bubrah. Betul. Anane Mas Akbar sedaya rombongan kirene iki nyambung silaturahmi golek paseduluran. Betul, Mas. Ben iso kenal dindi. Dindi. Nek dulure akeh insyaallah rezeki ngemangke kacah. Otomatis itu. Otomatis, Mas. Ora percaya. Kok iso ora percaya piye to? Kowe rene ujung-ujunge ya duwe. Hajar rene kowe ning kene main kaya ngene maca apik-apik, ora dibayari gelem wae. merongos be gue lihat seduluran semakin dulur akeh semakin rezeki kata iya tak rezekinya malah keliru loh akeh dulur yang nanti kena apa-apa mesti ditulungi dulur iya pora gue lo dulurku nanti malah sambatan terus iya tak main rono gratis orang bayar main rono dulur tegese iki nek kowe enek apa-apa ning omah ya to nggih Mas nggih leres kuwi sing nulungi pertama kali mesti dulur kemeruh aku sing nulungi pertama ya tanggoku. Ku ya ora bata ya ora dulur kiwa tengen. Ngono lho blok goblok. Kok malah ngelone kula goblok ta Mas? Wis ngaten iki tidak memotivasi para penonton. Lah iya kowe iki kaya kawruh sing elek. Kowe nek duwe gawe ya nganten misale, kowe digawe nganten. Sing ngiwangi sapa nek gak dulurmu? Syukur wae. Sambatan mesti dulurmu. Lah kok keminter men to? Lah keminter piye? Ora tahu aku ngrepotno kanca-kanca dulur-dulur. Lah kowe piye? EO no. Opo? Potongane iki bayari uang apa dhewe? Apa kowe nganggo apa? EO. Potongane kok ciduk jedeng ngomong EO. EO. EO ki apa? Equalizer. Apa-apa? Apa ya piye? Sing jenengan mireng mboten? Iya, ting apa ora cetha. Lah iya, apa EO ki apa? E apa E? Ewen. Ewen ni apa? Ewen. EO artine apa? EO. Dulu. Singkatane EO ki apa? EBO. Artine EO. EO. Ping mek wong enek prasmanan bareng lho goblok e. EO ki E ki event. Yo. O ki organizer. Lho piro kok takok? Lah aku ki ngomongi awakmu lho bener awakmu lho. Wong kok modele kok kemeruh, kemisit, keminter. Betul. Kene wis kenal karo Pak Lurah, Pak Yanto. Lah alah. Lagi ditanggapi pindho wis keminter lele. Lah nek aku nyuwun sewu Mas, elek-elek kados kula ngene. Nggih, nggih, nggih. Kula ditanggap sinten mawon insyaallah kula srawung Mas. Leres niku penting. Nggih, kados panjenenganipun Pak Lurah Pak Suyanto. Pak Suyanto. Lho ngerti to, teng mriki ne Kanareja nyuwun sewu. Nggih. Terdiri dari dua dusun Mas.
RT nenek 16, RW ini kali. Okay. Jumlah penduduk kurang lebih 2.600 lebih. Okay. Jumlah rondo 78. Wah, iki sedetail ini nek ora serap wong ora mungkin iso apa. Mboten ngerti. Berarti ning kene ora mau mementingkan materi atau uang. Berarti seduluran lahir batin. Batin, Mas. Bae apal wae to. Apal to wong teng mriki durane lho ya. Wis ora popo. Wes wae nyerah, nyerah ya. Lah iya aja kemengkek. Dewi-dewi. Lho kok dewe-dewe piye maksudmu? Ya kowe tak ngomong ngono. Lho tenan kowe ora melok omong. Ya aku gak apal kok. Mas, sampean krungu dhewe ya. Iya, iya. Enten dagelan kalih sing setunggale omong, setunggale mboten omong. Sing mboten omong niku kira-kira dibayar pantes mboten? Ora pantes. Ora pantes. Nek kok para penonton Pak Do. Nyuwun sewu, dagelan mboten omong menika dibayari pantes napa mboten? Kowe dina kira bayar sesuk merongos bayar cicilan bank Mekar kowe. Ngenyek bank Mekar. Lha apa? BRI. Kok malah nemen kowe BRI barang kowe iki kok. Ben sing diutang aku kowe bingung. Lho, lho. Piye? Becah ki lho. Kowe iki utang ki wis padhi elek lho, Mas. Wong utang ki wajibe nyaur lho, Mas. Iki utang kok malah dipamerne. Lho, utang kok elek-elek ngene ndi? Utang itu dirahasiakan ben ora roh wong umum. Aku biyen. Lah saiki ora anger wong oleh utangan lho, goblokmu. Berarti kan aku dipercaya. Duh, becah lho. Namaku iki bersih. Lho, namamu bersih kok terus antum di bank. Bank diae sing mbok utangi. Wah, Bank Jatim. Bank BRI. Bank BCA kuwi apa Mandiri. Lho, ngono kok dipamerne. Terkenal namaku Komet. Ngono. Ngono kok bangga lho, Mas. Kowe iki terkenal utangmu kok bangga iki. Ayo ya, Ben. Hei, tak omongi. Apa? Kowe iki utang iki nyaur lah. Kowe nek nyaur terus ora duwe duit terus piye kowe? Lah iya wong ora duwe duit kok bingung nyaur. Orang di duit ini santai tuh. Duh, piye bocah ki rada isin tenan e. Sing rada isin iki bange no. Lah kok iso bange? Bange lho nake aku bolak-balik rata tak ijik nake. Berarti rada isin to. Iya. Mas, ngene lho Mas tak omongi. Nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih, nggih, nggih. Wong utang ki wajibe nyaur. Nyaur ki nek enek sing dinggo. Lah kowe ora enek. Lah kowe nek ditagih bank terus piye? Yo semoyo. Iki jan pikiranmu jan licin tenan kok kowe iki. Omongan orang genah niki teng desa Kanorejo. Iya, alhamdulillah. Salam-salam utawa ngaturke napa Mas Do? Nggih, kok ngaturke luput. Nggih, kok iso ngaturke luput lho salah apa kok ngaturke luput kok salah. Ora apa-apa ta aja ngenteni kliru. Ya paling gak ning kene ya memberikan sesuatu lah untuk warga mriki. Nah. Jenenge ditimbali mriki kok iso. Tuku sok kok ninggal weling iki jane ape? Ya yo gak penak ta. Yo iki kita. Ya nek aja diamat iki jan. Tuku semangka ning pasar Soko. Iya. Kowe ngomong cakep opo Mas wong sak. Cakep lho. Lah iya. Yo maksudnya sing kompak nek bar aku ngomong ngono kowe ndagake cakep ngono lho kok. Cakep. Cepet. Cepet. Cakep. Urung. Kaget tau. Regeten tak cipok kurangen lho kowe. Aja tuku cipok. Tuku semangka. Cipok mbok tuku. Tuku sik lali tenan aku. Ayo. Tuku semangka ning pasar Soko. Cakep. Mugi-mugi masyarakat desa Kanerjo tansah mulya Allahumma. Amin. Amin. Pak Jono budal ning sawah. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kanerjo tansah barokah Allahumma. Amin. Dadi sithik-sithik ya. Pak Jono mantuk king sawah. Cakep. Terus adus. Lho. Mangan terus wong pancen nyebar kok sawah. Pantun ya. Apa sing ape? Parian. Parian cakepane nguri ki apa to, Mas? Parian opo bekso? Lah nek lho kok bak bekso piye to? Ya lah ora parian kok. Lho Pak Jono budal ning sawah mugi warga Kanerjo tansah barokah. Lah iya Pak Jono ning sawah ya apa ya nang kono tok. Ya mulih dadi adus. Iya ta? Panas lho. Lek pitik. Iso malah pantun malah cerita iki lho. Pancen cerita wong ki mbok yo aja sok-sok sombong, sok pinter, sok kemisit, ya ta Mas. Leres. Wong kondang, wong tenar ki ora selawase, Mas. Leres. Kowe paham apa ora tak omongi? Wong ning alam donya ki nyuwun sewu, Mas. Ora ndok tuwa. Di dunia, roda itu berputar, Mas. Betul. Jadi wong ki ora terus ning dhuwur terus, Mas. Roda itu pasti berputar. Ora mungkin roda mendek ngene ora. Sok kala ya enek tenare, sok kala ya ora. Tanggapan ya enek larise, kadang ya enek sepine. Ngono lho. Soale rodane donya ki berputar. Roda serep kae kok gak berputar. Kae ya nenggon. Tegese ki ngene lho, Mas. Wong ki kadang di atas, kadang di
dibantah. Itu peribahasa aja dibantah. Aja dibantah. Dadi wong ora ning dhuwit terus, Mas. Kadang dibawa juga. Iya, pancene bener aku kadang nak kesel niku ya ning isor. Gak mesti lah. Kowe iki apa to, Mat iki? Iki roda iki lho, roda. Roda kehidupan. Wong ning alam donya iki urip yo wang sinawang. Sosok yo donya iki. Iya to, wang sinawang. Sosok wong kae ketok mewah. Kuwi ora mesti penak uripe. Betul. Kadang wong ra duwe tapi penak uripe. Wang sinawang, sawang-sawangan. Ngono lho. Kok malah mecicil piye to iki? Sire kok nyawang. Iku ora berhasil kok. Maksudnya ditimbali mriki paling gak ya maringi napa lah kagem warga mriki ngono lho darane sok suki wong awake dhirine golek maringi lho maksude ning kene iki arep nyumbang apa ngono lho lah wong kene teko nyumbang Agustusan desa kowe mlipir kok nyumbang kene maksude kowe iki dadi piye lho Mas dadi wong lho iki lho maksude desa Kanerjo iki mbok apane arepan wis ben ngene ae apik ben maju nah, maju yo kayak kono wis ben ngene ae apik ben maju nah, maju yo kayak kono iki kok iso kayak kono tak tabok tenan kowe iki ben acara malam hari ini aku iki kok koyo anak tiri kok mbok musuhi terus lah wong kowe iki lho kleru terus yo wis yo aku karo Pak Dodo iki rembukan iso nyambung nek karo sampean iki angel banget tenan lho lho kok angel ngapa angel lho aja digarap saya maksa apa? Lho ujian piye Mas Amung? Maksudte omonganmu ku lho bleset terus ngono lho. Bleset kok kaya linet. Omongane gak podo akune tinggi. Wis kono-kono. Wis karo kono. Tenan? Yo. Kowe mulih merongos renek popo kowe. Syukur. Ora urus. Ora urus. Sakmene iki jaluki urunan apa gak? Lho. Kowe iki dagelan apa pengemis? Ya kala-kala. Kala-kala apane kok iso ndang arep katon apa? Omongan iki mbok sing genah nggih Mas. Nggih leres niku. Wong awake dhewe ya sak awak, sak panggung dadi siji. Serumpun senasib sepenanggungan. Ndah. Seniman iki mbok yo aja ayel-ayelan. Saling melengkapi kekurangan. Betul. Assalamualaikum. Saling melengkapi iki kepenak aja enek sing ngrekal. Nek enek elekku sampean nutupi, nek enek eleke sampean aku nutupi sampean. Betul. Ngoten lho Mas. Itu namanya duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Ini lho slogan seniman. Man kudu ngono Mas. Oh, no. Dalang dan bintang tamu harus saling berkesinambungan. Berkesinambungan. Untuk menghibur para warga masyarakat Kanorejo. Kanorejo. Napa mlepo RRI Surabaya. Tak gacok sisan kowe koko. Meneng. Eh kowe gak eling dhewe para sesepuh pini sepuh dhewe piye? Innallaha ma'as sabirin. Artinya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kowe kudu dibacok wong kene. Wong dalil cekak mbok takono sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja sok-sok pamer dalil kene iki kutho wali. Iya, yo paling kan sidi-sidi yo urun ngono lho Mas. Tuban bumi wali. Nah, bumi wali. Ngono lho. Nek aku tak salam kowe meneng. Iya iya semeneng, bisa meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya katen bat ya sama batu ya apa ini kurang apa-apa kok sama batu ini lah gelom disalami tau Mas enggak lho ngomonganmu lu nyumbleset terus kayak mau kok orangnya sing jelas tapi kan ini salami gue ras salam ras sopan ditanggap wong sopan sampun santun iya. Santun kok sampun itu di enggak iya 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 ya. Dan bapak-bapak ibu-ibu dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku lho piye-piye to celuk iki Allah meneng ae to lah kula teng mriki meneng kula teng mriki jenengan teng mriku mriki lan mriku dalu punika saling mendoakan nggih napa nggih supados Kanorejo menika dadosa desa ingkang napa niku kapeta kita dianggap aku kayak sedungo buktekno men buktekno muka-muka dadoso diso engkang barokah Allahumma amin amin menungso engkang paling berharga niku adalah manusia yang berguna untuk manusia yang lain wonten dalile apa kek pijit lagi Koirunas, Koirunas, anfa'uhum linas. Lambe iki serimpet lho. Lambene likaten. Teng mriki kula niati menghibur panjenengan sami. Dalu punika katimbalan, katimbalan. Katimbalan. Timbali telek piye? Katimbalan dening Bapak
lurah iki menika Bapak Suyanto matur nuwun Pak Yanto. Niki nyun sewu bot-bote kula ngeboti Desa Kanorejo. Dalu punika kula jajane niki waduh piye ya? Piye? Lamongan niku wonten hari jadi. Teng Bojonegoro piyambak niki wonten syukuran. Lah kula tetep mriki untuk Kanorejo. Berarti ngeboti Kanorejo. Lho Kak ya sing nanggap kene kono gak kok. Kono nyapa kono-kono mbok omongno to piye? Mbok tak umumno nak kono ya nek apa ngono lho. Oh, kere-kere iki trako somonganmu. Oh, elah gemuk-gemuk. Nyapa to? Oke, rokok kene. Rokok ora ora lho, aku bodoh gemuk-gemuk. Itu namanya body shaming ya? Nek nyapa? Body shaming. Niki body shaming, mboten body shaming. Suwe mok ngaduk kowe somongan. Eh, nesu. Ora nesu piye wong kok gregetne kan. Siap, grak. Kaya celengan. Hei. Tak tabuk. Kowe ngecek kancane. Mboten kuwi. Nyek merendahkan kowe. Kowe ngecek kancane. Menungso padane kewan. Menungso iki manunggale rostro. Nggih. Kowe kudu ngerti rasaku kaya apa, rasamu kaya apa. Apa kuwi gendakmu? Kerasane kowe. Tegese iki awake dhewe iki padha-padha senimane mbok aja saling menjatuhkan. Iya, iya. Nek kancane lemu ya ora ya wis rasa mbok unekno lemu. Ya rukun, rukun. Oke. So. Utangem sahur tetep. Ya ampun. 150 ing semoyo rong wulan ra disaur nganti saiki. Dongamu apa? Heh? Dongamu kanggo masyarakat. Dongo kagem sedaya warga mriki mugi-mugi sabadane adicara menika sedekah bumi nggih berkah. Mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala caketke rejekinipun nggih Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sawahe subur panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. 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 Insyaallah nggih pokoke subur. Limpah panenane. Res donga apik donga becik. Donga apik to Mas. Nggih, nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh sik teh lha sing rendi sawah panen apa e? Piye to Mas, aku kok gak dongamu lho, Mas. Mugi-mugi tiyae mriki sawahe subur, panenane kathah melimpah Allahumma amin. Ya iya, panenane kathah. Iya. Sing duwe sawah, sing ra duwe. Panen apa? Ngasak. Piye to piye to piye to lah kudune piye ya muga-muga sing mboten gadah sawah saged tumbas ngono lah sing rada sawah lah ya tuku goblok kaya cok lah tuku ki nek dhuwit lan ora nduwe dhuwit lah ya utang mau to kok iso omah bali utang neh kowe ki ilmuku ilmu utang kok gak duwe parian liyan nabung to ora kulake mbok sing lengkap nyelengi to piye mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya enggal-enggal sing dereng gadah putra mugi-mugi gadah putra putrane ingkang soleh lan salehah Allahumma amin ingkang majer majeri sapi to piye majer tak tapuk tenan iki mandul mandul nek yuk yo wis to ndang gage duwe anak ngono to yo ora ngerti carane yo repot no ora ngerti carane repot yo enek carane carane piye carane gampang apa? Enek loro apa cara medis dan cara alternatif piye cepet duwe anak wicakno piye piye cara medis cara medis piye. Kita bisa konsultasi ke dokter dokter kesehatan dokter kandungan iya iya no dikai obat disuntik iya iya kesuburan kuwi nek secara medis iya dan secara alternatif alternatif diurutno oh pijet pijet aja lara dikai minyak eh lunyu dikeroki nganggo minyak. Apa kuwi kok iso? Diurut alus. Ah, ora. Diurutno piye to? Diurutno iso kok aku sik apa kowe sik dalang yoko-yoko. Endi sing nepaki engko meromro ya blendul. Eh, kuwi jenenge wong wedok dinggo ramban. Sementing kan duwe anak. Duwe anak bancaan kuwi. Goblokmu bocah kok omongan ra genah. Ayo, ayo piye? Menghibur. Menghibur ya nyanyi aku siarno sing penak nah, no. Oh, siarne, iya, siarne. Mangsane. Yo duwe kelebihan suara MC. Ngapunten Dik nggih. Amit nggih Dik. Oke. Baik saudaraku. Iya. Yeah. Masyarakat Kanorejo tentunya. Malam yang sangat luar biasa. Apa MC? Di Kanorejo ini kita kedatangan salah satu bintang tamu Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Di Samidi. Kowe guyumu ya apik jane, tapi kowe kedawan. Guyu ki sithik wae ora sah dawa-dawa. Sementing kata-katane ya. Nggih, sementing kata-katane ora guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Pak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur. Ada siapa dia? Artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya.
Ciri kon sidi. Kowe apa rong tau dicipok gendruwo kowe? Gung, nek tak cipok. Maksude iki aja kaya ngono. Iya ya ngono. Kuwi kesucian. Yo. Kita sambut artis yang berwujud bajul. Beh. Ayo ayo sambar bledek lho. Lah aku nak moro-moro der ngono. Bledek kok ngincim. Kok moro-moro der iki bledek opo? Lah kita gede kowe tok. Loh, loh. Yo, kita sambut salah satu artis istimewa buat Anda semuanya. Ada siapa dia? Cak Dodo, kita datangkan dari wilayah Jawa Tengah yang akan menyanyikan satu buah lagu karek kowe. Dodo. Iso karek kowe piye to? Aku ora ngerti dhek apa opo. Kowe penyiar apa penyakit to jane iki? Aku omong ngono to, Dodo. Ya paling gak lah. Aku bagian opo lho ngono. Kowe MC ini kita sambut Cak Dodo sing meriah koyo ngene nyunyu-nyunyu ngono kok. Oh iya. Nyusu. Gudil. Yo, kita sambut ada Cak Dodo. Dong. Dong. Ketek ndudun. Ketek ndudun. Ketek ndudun. Ketek ndudun. Dung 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 dung. Ketek ndudun. Guyuo, dun, hey, smile, hey, siluman ketonggeng, iye, aku ki bintang tamu kok terus buat gambli ketek gendutan nih, loh, kue tersinggung, loh, kue padahal karena kau nyanyi aku ketek kendang, loh kendang kau apa enak, kendang kau masih kan Yuiso, jajal, kendang mau kendang, ketek dun, ketek, iya ya seme. Kita ya ngomong ya orang mungkin sonra nudut popo kok sampe nudut sone wis laras ya tanganmu ku taktung taktung oh ketek nesu nesu dak eh ojo tuh guyon ngomongnya ketek boyo sepat sing apik tanganmu ra enak iki kok dilihat ya mbok pasno lambe kok ya gembel sep enak iya ya nggo kono ya ya ngono kono wis kene Mas ya. Yo, ada siapa dia kita sambut ada Cak Dodo. Lendi kok murung, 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 murung. Kue sing kesusu teko. Mana? Balik lah. Modelnya lagi sih sudah wibowo. Ya ya. Bintang tamu kok. Oh gak grup kia modelnya kok suwong mendo. Kok kaya renek popo nol model lagi. Unikin yang kono ya. Kompak ya. Iya, sing kompak nolo. Asta Brata lho. Yuk kita sambut ada bintang tamu. Siapa dia kalau bukan Cak Dodo. Wah meriah ya. Luar biasa. Luar biasa. Iso kompak. Musik karo wonge kompak. Kompak kompak tul. Ki dalang po combe to. Kagero deh. Kok modele ki sampeyan iwangi aku wong iwangi kene wong jelas aku ki sing diani ayah. Lah iringane ki mung gak penak to? Ora penak iringan. Lah kok balik ketek gendutan. Ketek gendutan. Apa kuwi? Wis rasah wis kabeh meneng aku tak gambli dhewe. Oh iya weh. Tak isini dhewe. Lah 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 iki rapi. Angger ene wong pe nyanyi kok diiru-iruine apa to? Ya entang sira dhewe nyanyi dhewe metu-metu dhewe. Iya ya, iso aku. Jack 1 2. Supaya kanorjo palapar ini benar-benar berguyang cowo. Apa gelin artis yang satu ini ada siapa lagi kalau bukan Cak Dodo. Teng tararara teng tararara teng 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 sing tenar saiki Mas. Oke. Pra. Siap ra? Gak. Ra ra ra. Sik to. Ra. Isik to. Dire mbokken musik. Ra. Ra. Keduren kuwi. Oh, keduren. Sendik-sendik. Ra. Ri. Ra ri ra ri ra. Ra ri ra ri ra. Bumi wali ana demi tecok iki nyapa ku. Tak goco tengil meneh to. Bener piye? Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ya sa sa. Ra re ra. Ya yo yo yo. Wah, ngger nangis matane ilang. Hei. Yo siap. 1 2 3 4. Bareng karo kene ya, Mas. Oke, yo. Yuk. 1 2 3. Den. Kowe ngawiti sik kok nyanyi kok saya.
ra re ra re ra ra re ra re ra ra re ra re ra. Subhanallah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Allahu Akbar ya Allah. Aku wedi. Allahu Akbar. Angin ngerek-ngerek. Kowe kena angin mbok nyape nyanyi ta to. Cara anu wis disenggahi ngono Mas. Senggahi alon ngono. Allahu Akbar. Kok lijo wae ngageti kancane. Takbir. Subhanallah. Ngono tok biasa kena. Subhanallah. Lho, kowe sing rarera kok mesti subhanallah piye aku sing subhanallah. Rarera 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 rarera. Subhanallah. Rarera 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 rarera. Alhamdulillah. Tombo rarera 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 rarera. Subhanallah. Tombo ada rera rera rera. Hei si. Hei siluman gunggu. Oppo. Ganggu aku nyanyi nyapa tahu. Anjir setan. Oh nyanyi diru-iru terus tuh Mas. Iya jalan itu. Nyapa nyanyi ragenah rapasi alo nyelo sindene. Ah. Soalnya sindene ya nek. Wow. Full. Full. Bintang tamu. Napa mulai mereka wantan. Mbak Rikil selamat malam. Ya Allah cantiknya Indonesia. Dia turu jumeneng. Mboten napa-napa. Oh mboten napa-napa. Disempati ya Cak ya. Nang tangga. Mboten nggih. Iya. Mboten. Cek cek. Iya. Cek cek. Baik, langsung saja tak panggil artis cantik dari kota Kediri, Cok. Artis yang satu ini mempunyai goyangan yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Si cantik. Song sing rasa apa? Pengen nyapa? Pengen nyapa? Eh, kurang-kurang dina apa wegel. Aku ngomong to. Ndang tuku salep. Gini lho. Kita kowe bengaan iki. Enggak, enggak. Yuk kita sambut ada si cantik Proyeko. I love you. Yo. Sudah berdiri ya. Sudah berdiri, selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Prike. Bagaimana kabarnya? Alah-alah gak usah ngeri-ngeri tangan ngono toh Mas. Selamat malam, bagaimana kabarnya? Baik, sampean bagaimana? Baik juga. Alhamdulillah. Berangkat dari rumah jam berapa? Berangkat dari rumah tadi jam 3. Jam 3. Iya jam 3 sore. Sama-sama sopir, sama sopir. Sama Mas Zen. Iya, di sini tadi nyampe jam? Nyampe jam 7. Alhamdulillah. Iya, saya tadi numpak bus ke sini. Apa? Numpak bis. Numpak bis. Iya. Ini ya. Nyapa kuwi? Cemen kok nggawa kirik barang ini Mas? Kirik piye terus tuwek ya asu. Kuwi malah nemen tuwek. Lek iki delokne kirik lho. Ya mong ngono kuwi ana masalah apa? Delok ora dhewe ta? Piye? Kelakuane dalange. Lah nyapa lho? Lah iki nek karo sinden apik gapyak semana. Aja nek karo aku blas. Ora omong. Mas. Wong lanang iku kudu ngono kuwi, wani nyerang wong wedok. Ya atase Mas Akbar yo cek legan cek dhewe. Ora apa-apa to bojone. Grapiak semana itu suatu kewajiban seniman. Harus itu. Harus. Apalagi di panggung ya Mbak Prike ya Mbak. Iya Prike. Mas ya. Sampun maam napa dere? Sampun, sampean piye Mas? Sudah maam aku. Sudah lawe apa Mas? Lawe tadi apa cah mong lawe? Lawe, lawe empal. Cumi-cumi. Cumi-cumi ya Allah.
lagi nyinggol karburator wah. Apa sih? Ya nek wong omongan sampean yo ning kono lho yo nyapa. Lah piye sing apik yo nang kono. Modele awe-awe. Awe-awe piye lho Mbak Pri? Lah omong ngene gak karo ngene nyapa lho wong wedok. Kita itu harus sopan. Apalagi ini Pak Dalang itu kan kita harus menghormati toh, iya kan? Kita harus selamat malam Sugeng Dalu. Piye kabare Mas Dalang kan ngono? Kan yo ora mungkin aku Mas Dalang piye kabare Mas? Lah Mas, Mas. Ora mungkin sini nak pakai kabeh keke, ndak mungkin. Ora mungkin. Itu tidak boleh kayak gitu. Dalang ngomong pekekah-pekekeh yo. Aku pikiranku nerno ya. Maksudnya dalang itu sindir itu harus membungkuk wujud penghormatan ya Mbak Prika. Nah, iya, harus itu toto kromo. Nomor ya, satu ngono lho. Rungokno aku iki. Krungu ora? Krungu ora kowe? Krungu. Asine kowe dhewe posisimu sing gak bener. Kowe enak to. Tak kira to gak enak. Kowe iki ngalih posisi kene lho kowe. Nyapa? Dadi ora kena kono, ngono lho. Oh, ngono. Mbak Prikil nyuwun sewu. Inggih, piye Mas? Mriki wau jam pinten nggih? Jam 7, Mas. Oh, jam 7. Iya, jam 7. Lancar to mboten mantep. Alhamdulillah, sampean yo lancar to? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perjalanan pinten jam wau? 3 jam setengah, Mas. Enak apa? Kene lho. Wow, alhamdulillah sambutan istri warga mriki luar biasa. Luar biasa warga Kanorejo itu wah luar biasa pasugatane ya Allah Mas. Ya Allah aku jan. Luar biasa loh. Enek soto, ya toh, enek rawon. Enek apa sego goreng. Luar biasa panjenengan. Kayak nyapa ngono? Apa pun delok-delok kadhane. Besok delok-delok kadhane enek apane? Engko sang turu, Pak. Pikiranmu selek iki kok. Sopo yo podo ae. Wis ngatek-ngatek lho nek wis ngatek kok. Hei, lho opo kowe cek lungguh? Ya iki lho weh. Ya omong gak iki lho. Dudu-dudu kuwi. Alah dodo iki. Ora, ono wis ora tak. Ora. Kowe iki mau lungguh lho. Kon ngatek kok wis ngatek opo sing ngatek? Apane sing ngatek? Tekad saya yang sudah berdiri. Semangatnya sing wis berdiri. Spesial untuk Kanarejo. Heeh. Fligel. Iya. Happy birthday to you, Prigel. Loh, ora ulang tahun kok happy birthday. Aku ora ulang tahun lho. Sampeyan gak ulang tahun. Ora. Kudune ulang tahun. Loh. Loh. Kowe edan piye to iki? Iki pikiranmu piye to? Aku dene ora ayu iki pikiran lagu lagune piye to? Ngerayu paling cocok. Heeh. Wong ayu. Masuk kan masuk. Perkara ayu. Wong ayu. Aku I love you. Kuwi nyanyi piye to kok. Sik lagu apa ya sing genah ya. Kuwi kersane Mbak Pikil dhewe ku lho sing nyanyi. Oke monggo Mbak, nyanyi dhewe Mbak. Nggih. Okay. Okay. Ini berhubung malam hari ini adalah malam yang spesial Cak Dodok. Cak Komet. Ini malam hari ini kehadiran ibu kita bersama Ibu Fitri Sugeng Dalu. Aku tak salaman dhisik ta karo ibu. Itu bunda saya itu. Maksa Mas. Bunda iya. Saya itu. Oh gitu nggih Bu, Sugeng Dalu pangestunipun nggih. Oh. Malam ini juga kedatangan ibunya Mas Komet. Mana? Itu di pojokan itu. Loh. Kiki. Mbokmu. Disungkem. Kiki mbokmu to, Mas. Sungkem nang ngono, sungkem. Sungkem, sungkem. Sungkem karo mboke sungkem. Sungkem. Sungkem, sungkem. Karo mboke sungkem. Mama. Mama, ini batang, Ma. Hei. Lah kok ngene? Ya anak sing ra ndek sopan ya, Mas. Wong buke lungguh kok kowe malah ngadeg iki piye to? Ya paling gak sopan no. Ra nduk bungkuk sithik. Kurang-kurang bungkuk sing ape? He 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 he. Bungkuk ngene ngene ngene. Lho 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 lho. Oh oh. Kurang-kurang kurang dilo dilo. Aku kok kaya slira to. Ayo sing ape? Mama. Mama. Mama he piye maksudnya? Mama karo papa ngono apa piye? Mama mama mama. Dok, piye? Ana sing aneh ora krasa. Apa? Sarimbit. Loh, ini kekompakan rombongan. Ya toh, memansa merah-merah nek dilap ben penak, ya toh. Bener. Abang artinya aku bangga ya toh, Mas? Betul. Lah, iki yogo-yogone kan abang-abang malah koyo aku bangga menghibur warga Kano. Kanorejo. Berarti iki kompak. Ngono, ya bener Mas Akbar karo Mbak Prikel. Lagi ireng. Ijo kuwi matane lho.
ijo kuwi, ijo botol kuwi lek, ijo to, Mbak? Iso lek. Piye ta buku celok lek? Ya Bu, sampean lalek lek kaya ape tuku pentol lek. Lah ora ngono, aku sik ungat-ungat karo Bu Manohara kemang lho, Mas. Pipis ning kamar mandi lek umume wong wedok lah ya ndodo ta. Ora ibuke sampean iki mosok yo ngadeg ngene aku bingung. Kadene selangan. Wong aku selangan. Makane tak celok lek. Lho Mbak Prigil arep ngaturne. Nggih. Malam hari ini adalah malam yang spesial gitu. Di hadapan warga Rengel Kanorejo. Nggih. Alhamdulillah hari ini bertepatan pada hari ulang tahunnya Mas Akbar. Iya ya. Iya toh. Ki. Mas Akbar ulang tahun. Lha KTP. Nah, ulang tahun toh, Mas? Ya 8 Oktober. Ya wis beno lah. Lho. Ya duweki surprise toh, Mas. Duwe surprise, duweki ucapan didongake piye ngono kok ya wis beno. Kok mbok paling gak diobong. Lho. Kuwi diobong biasa. Nggih, Mas Akbar sugeng ambal warsa. Heeh. Mugi tansah sehat, panjang umur. Amin. Enggal-enggal diparingi jodoh. Amin. Salaman dulu toh. Nah, selamat nggih, Mas. Aman ngucapne selamat, betul. Hey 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 ah. Hey hey ayo yo 24 tahun ya hari yang kau tunggu bertambah satu tahun usiamu bahagialah kamu yang ku beri bukan jam dan cincin bukan seukat bunga atau puisi juga kalung hati bukannya pelit atau gak mau bermoda dikit yang ingin aku beri padamu doa tulus hati. Melindungi kamu semoga tercapai semua dan cita-citamu mudah-mudahan diberi umur panjang sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun tiup lilin tiup lilin. Selamat ulang tahun untuk Mas Akbar. 1 2 3 tepuk tangannya untuk Mas Akbar. Mas Akbar selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga tetap rendah hati. Amin. Panjang umur sini Bu. Lancar rezekine. Acara ini didukung oleh Domestos Nomos. Opok yo buat yo tepuk tangan untuk kita semua malam okay. Ini. Luar biasa. Makasih Pak Karno perwakilan BMC Wayang Mandu Kementerian. Matur nuwun Bapak Lurah nggih. Matur nuwun, Mbak. Bubayan derek. Bubayan lagi aja. Ya. Kayak kering gitu deh. Ora kok nguyu. Nih, iya. Makasih Mas Akbar, selamat ulang tahun. Semoga panjang umur sehat selalu. Nih. Lancar rezeki, sukses selalu. Bagianku. Oh, es krim. Iya. Dimut ta, Mas? Ngembut kapok nggih, makasih. Bubayan derek. Makasih wayangi. Luar biasa. Gantian. Ya. Mas Akbar. Napa? Selamat ulang tahun. Sepurane ra iso ngekake opo-opo. Heeh. Ora apa-apa. Aku yo koyo kangen dhewe. Wis rasa-rasa nangis ya. Ora kene sepurane. Ya. Makasih. Ya ampun. Sampeyan jan adek kurang ajar. Dodoku ketatap mik lho. Aku gendengan. Iya. Iya. Makasih Pak Dodo. Lagi. Mas Akbar. Nyapa? Jalur duit. Hei, kok jalur duit piye to? Ulang tahun malah kok jalur duit. Terima kasih untuk semuanya. Ya, sama-sama Mas Akbar. Terima kasih Kanorejo warga Tuban
semuanya. Ya. Ini Mas Akbar, saya masih ada satu gift untuk sampean. Gift apa itu? Sabun. Dikarenakan Mas Akbar ini sabun. Gift sabun. Mas Akbar ini kan zomblo gitu. Ini tadi saya sudah kenalan sama perempuan cantik dari warga Tuban sini. Sopo? Sinten niku? Lumayan kan kok kena dingge apa jenenge teman di rumah ya. Kowe iki nyapot to iki lho jek umumne kok mangan niku. Mangan eh. Dawuh kan tak surprise kan to. Engko ditutup mripate ben surprise. Ngono ya? Ya wes sampean madhep rono Mas. Oke oke. Kejutan. Saya tak jek wes ya. Ya mesti ayu iki. Iya lah pasti no. Manis ora manis ora? Manis cantiknya luar biasa. Tak jogone kok mendak mlek. Ya oke okay, siap-siap tak jago sih. Pokoknya sampean apapun yang terjadi sampean kudu terima karena ini pilihan orang banyak yang cocok. Mas madhep rono lah ya. Iya cilik pasti cantik. Apa iki oh ya langsing kaya aku cantiknya luar biasa. Ini putih loh kuning langsat kecoklat-coklatan gitu. Ya ora iku nyepat mik. Oke. Ayo. Ora. Aku wedi to. Ini adalah perempuan yang sangat cantik dan kebetulan ini perawan ya Mas ya. Perawan. Adalah warga dari Tuban. Mas Dok. Ya. Sudah siap? Siap ya. Kita hitung satu-satu. Satu, dua, tiga. Boleh hadap sini. Iki lho, iki lho. Ayo disayang. Apa nek? Iki lho. Kuning langsat iki kuning bangsat. Eh, iki enak wong wedok ayu lho Mas, eman-eman lho Mas. Lho enggak Mas. Mas aku ngono kon ngawin. Karep ngono wedak. Ora apa-apa, lah padune seneng arek. Ayo, ayo kono. Rene, rene, rene nak, rene nak. Cendek bapak sini lah, nak, rene nak. Kono malah mangan kue engko. Hei. Loh, iki lho Mas. Eh, lah terus nek ngene iki nek arep kumpul lewat di dalane. Kayaknya metumburi gini ya ta. Iki sapa sing gawe? Eh, Mbak, nek tak warni kancane. Aku selamat ulang tahun Mas Akbar. Sik to tak foto sik. Ya foto-foto. Ini kene foto-foto Mas Iru, fotonan Mas. Heeh. Oh, lumayan kan kena dikek kanca ning omah. Kowe kan jomblo. Wis pas iki. Eh, iki cara keluarga pas. Piye piye? Ki bapak, ibu, anake iki. Mangkle. Yo ora to, yo yo. Anu ki lho, Mbak Prigel. Wih, masak lagi lho ubah ya. Kene-kene cak duduk sini. Jor lumayan lho teh kisuk. Kowe meneng sik dia. Eh, iki tawane tragedi tak omongi. Apa to? Tahun kayak ulang tahun nganggo wedhus lah kok nelek ning panggung tak omongi. Wes. Ambune tak ngene. Lah iya ambune lho. Ya ambu ngono kok. Wes. Selamat ulang tahun ya Mas ya. Ya makasih Mbak Rika. Iki digowo mulai lho ya. Ya tak gowo lebon mobil. Sak mobil karo sampean lho kudunan. Ya iki 750 wani ya. Lah kok murah men mobil sak modal 750. Sing numpul. Kono sik ya ndak ya. Ya wis engko melok bapak kok pulang. Enggak. Yo hiburan nyanyi lo. Nyanyi. Surprise tidak hanya ini saja. Ya, apa nanti ada lagi. Nanti ada lagi. Baru wedhus tirek kono. Tirek. Kok ke wantok Mas. Kok tak ke surprise. Oke. Okay. Sapi birahi. Oh amur. Mate sapi sing golekno pasangan ngono lho. Iya iya. Nggih, terima kasih iya. Semuanya. Ya diselingi hiburan nggih Mbak Prigel. Iya, iya. Tembangan Mbak Ayu monggo. Apa niki? Tembang kangen ki pelok nem Mas ya. Nggih. Nggih. Sampeyan tinggi-tinggi Pak De. Pak De, Pak De san. Aku nek ulang tahun kok mesti bubur abang terus. Kok cakawak kok. Bubur abang beras kuning. Mangga. Mana moci, monggo. Pangkur Pak De, pangkur. Mana moci. Oke. Monggo. Dalang bagus pura prasojo. Duh.
iki tembang ucapne wong sapa gandrung sing lanang pancen iya terus selamat berulang tahun selamat berulang tahun ya ta nggih likur ya bener ya Mas ya ke 24 ya 24 tahun dapat loro panjang umur murah rezeki sehat selalu amin terus tak lupa ku doakan mendapat jodoh yang cantik. Tepuk tangan untuk Mbak Brika dulu. Allahumma amin. Semoga karirnya semakin melejit, mendapatkan jodoh yang cantik amin. Luar dan dalam luar ya Mas ya. Amin. Jodoh wis enek sing ngatur. Tenang saja ya. Ki lagune tembang kangen ya Mas. Kangen. Bersama Asta Brata. Monggo. Tembang kangen dados. Hey. Sanorjo rengel tuban bergoyang. Oke. Dudut kalbu
Terima kasih Mbak Prike, Mas Akbar, Mas Akbar. Siap. Nggih, luar biasa. Dilanjut ya. Ijeh, Mas. Ada Mbak Manuhara. Oke, Mbak Manuhara. Cocok yang juga akan menghibur para warga masyarakat. Leres. Ayo senyarke sapa iki? Senyarke sapa iki? Aku mang bakto nyarke Mbak Prike. Mbak Prike. Dadi ganti komet sing nyarke. Sing apik to Mas, kaya MC mau kan yo kepenak. Langsung tak panggilin artis cantik yang berikut ini. Berikut ini, ngono lho. Artis cantik yang berikut ini hadir dari wilayah Kondie. Duh. Kok iso Kondie piye to kaya? Madiun. Madiun. Ada Manu. Hara. Untuk Anda. Yo, Manu Hara seperti kau. Yo. Bayu, sampean kebablasan bali ya. Piye, Mas? Sampean kebablasan bali om mriki. Oleh lagune kedawan, Mas. Oh, sepote kedawan. Sepotine, Mas. Sepotine, Mas. Oh iya, manuke, manuke, Mas. Kok iso manuke, manuke piye to kok. Ayo disepoti, Mas. Ayo, Mas. Kersa bali. Manuhara. Apa? Dalam Pak Dok, piyai le ayu yo ngene iki lho Mas, mlakune jinjit lho. Feminim wong ayu wong Putri Solo. Encih leres halus ngentikane. Matentit. Nggih. Sugeng dalu diajeng Manuhara. Sugeng dalu Mas Dada. Ya Allah. Wow. Wilujeng dalu Mbak Manuhara. Wilujeng dalu Mas. Pripun kabare? Sehat. Jenengan sehat to nggih? Sehat. Alhamdulillah. Injil. Mbak Manuhara selamat malam. Jenengan wau tuh ki mriki jam pinten? Kula badhe isa. Oh, badhe isa. Nggih. Jenengan dugi mriki? Kula wau badhe subuh. Lho. Kok suwe men to? Saking semangate. Pas nginep teng daleme Pak Kasun. Lho. Nginep daleme Pak Kasun. Pak Kasun menika langganan kula teng CR. Apa ya? Pak Kasun teng langganane sampean teng CR. Nggih, teng Cangkring. Wah, wow. Oh, Pak Kasun ya bini ngene-ngene iki ta Pak Kasun. Lagi kertik aku, CR iki Cangkring. Cangkring. Mbak Manuhara sehat nggih dalu punika? Alhamdulillah sehat, Kang. Tambah cantik lho sampean. Alhamdulillah. Nggih, menika jenengan pirsani to, Mas? Piye, Dik? Jenengan pirsani menika lho. Apa? Penontonnya kuatah sangat nggih, Kang Mas nggih. Alhamdulillah. Iki yo pengen ngerti sliramu wong ayu. Lah sing sebelah mriko Mbak Manuhara. Lagi lho Mas, bapak-bapak lho Mas. Bagus Mbak. Iki nggih. Lagi ngaten to Mas Akbar. Injis. Alhamdulillah. Nggih, napa mlebu ibu-ibu nggih ketinggal ayu-ayu. Nggih. Kados sampean yo ketok ayu iki bersinar malam hari. Hoi, dalem. Aku rak mirip-mirip meledas. Oh, sing meledas apa kok meledas apa nih? Dek, enek sing mumbluk. Kae opo, Mas? Kae opo? Dek manuk, dek manuk gak sawedi sayang. Apa? Ku temen. Takut. Gak usah takut, itu juga manusia cuma makannya dombago ya, Dek ya. Gak apa-apa ya, saya gak takut.
iki wedi iki lho bocahe. Wedi cah cilik. Tak wedine sik. Cah cilik sapa lak mrene gedene kok cilik. Maksude wong ayu jek imut-imut ki wedi. Hah? Imut-imut ki wonge wedinan. Mut dhewe. Kok iso mut dhewe ki sing dimut apane imut. Bapak-bapak, ibu-ibu, para penonton. Ada lomba kuis. Kuis apa? Sinten ki mawon ingkang saged ngetengi niku? Lho. Kula bonusi 1 juta kalih wedhus. Kowe iki lho dadi sapa kok iso malam bokor ngetengi? Ki wong wedok apik, sopan, ayu. Ya Mas. Lah nggih to. Ha nggih. Aku lak wis kenal karo jenengan jeneng. Pun sampun to. Kae sapa to? Masa sampean gak ngerti? Soale. Hei, iki komet nglalah kowe to Mas. Aduh, lah dalah, lah dalah, lah dalah. Aku kenal lho Mas. Mas Tomat sing teng YouTube. Tenan to. Heeh, masa sampean lali? Mas. Ki ngomong ngoto, Mas. Karo wong wedok. Karo wong wedok ki sak iso ngono ki. Lah karo Komet mosok lali. Ome. Walah ya Allah sepurane sing akeh ya Mas, aku ra ro kok ya bocah kok ya. Walah Mas, Mas Komet tenan. Komet sing teng YouTube mosok lali. Ngoto ya Allah. Dadalah to atuh. Tenan to Mas, tenan yo kuwi jenenge Komet yo kuwi. Mas Komet iki. Heeh. Cewek iki Mas Komet tenan. Ya lah ya. Omene Jawa Negara. Jo. Le bojo negara. Ya Allah. Aduh aduh. Tenan lho Mas. Aku ki saking piye Mas? Aku ki saking tenan aku ki saking tresnoku karo jenengan. Saking tresnoku kangenku karo jenengan kaya mbuh. Mas tiba sampean iki Mas Komet. Ya. Aduh aduh aduh. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Piye Mas? Ya ampun. Iki ora masalah apa-apa to? Enak to? Ora apa-apa enak ya. Kayak keceplung got tau. Kok keceplung got piye to? Piye jenenge wujud katresnan karo awakmu ya ngono kuwi. Kuwi opo e? Opo e piye to? Lho kok tuk tuk. Tuk piye ya kuwi jenenge mahkotane wong wedok. Mahkota opo umume ya gandul ngono ta. Lah kuwi piye? Perok, perok. Kuwi jenenge kotak tomat. Lah kok kotak tomat piye to? Lah kuwi rasane kono apa? Rasane muah. Lho, ya kuwi iki lah omong ya sing alus sing penak lho. Sugeng dalu diajeng manuhara nggih. Mas, alhamdulillah. Penake kaya ngene lho. Ngono lho, wong kowe iki ya ora gelem alus sing bungkuk sithik apa ora iso. Nek bungkuk sithik ngono ora iso. Sugeng dalu ngono lho sopan. Sugeng dalu. Karo wong wedok dalu. Sugeng dalu, Mas. Nggih, Mbak Manuhara ta. Ya alhamdulillah sehat panjang umur nggih, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kangen karo sampean. Oh iya, Mas. Jan suwi ra ketemu. Oh iya, padha aku ya suwi ra ketemu jenengan lho, Mas. Weh. Piye men? Enak apa? Opo kuwi? Apa ta, Mas? Apa ta, Mat? Kok kaya siku. Apa siku jane iki? Apa kuwi? Kusen opo siku? Sampeyan gak ngerti ta? Siku opo? Sampeyan yo gak ngerti. Ora ngerti. Oh iya. Apa-apa? Apa ta karo to? Ora ro tenan aku. Eh, sampeyan ngono kuwi, sampeyan iki apa ta asline? Kok apa ta asline? Apa ta piye to? Iki ya widodari wong wedok ayu, ngono lho. Sing siku ki apa ne? Kok keker. Loh, sering fitness, Mas. Ya, kita sering fitness ki yo ngene iki sehat. Cukup kan fitness kok kene. Kuwi punuk goblok. Bojomu berarti sapi. Ora. Wis kira papat kae. Ngono to, Mas. Atur salam Mbak Manu. Atur salam ngaturaken salam rumiyin kan rejeki ajeng monggo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyapa kok mbok sampul kok. Nyapa to? Ngene. Loh, wong ki tata krama kesopanan itu harus dijaga, Mas. Neng ngarepe wong umum awake dhewe ning dhuwur penonton ning ngisor, awake dhewe kudu bungkuk lho. Momo bapak-bapak sugeng dalu, Pak. Ngaturaken wilujeng dalu matur sembah nuwun. Ora iso ngantek. Tah, cuwetak. Sepuntene kang kathah mbok pilih wonten kleta-klentune atur. Iya, iya, iya. Wong Jawa ki ngono kuwi, Mas. Wong Jawa. Wong Jawa aja ninggal jawane. Oh, ababku dhewe. Kowe mambu apa to, Mat? Gak tak kira ababe kene. Tibae. Kaya wong Jawa ki ngono. Pak Lurah mong Pak Lurah ning kono. Pak Suyanto. Nuwun sewu. Sugeng dalu Pak Lurah. Nggih, alhamdulillah. Ya. Sopan kuwi, sopan. Tata krama kudu dijaga. Pak Lurah. Heeh. Seneng nanggap mentok. Sementok lho. Wis nanggap mentok piye to? Lho, kuwi jenenge wong wedok. Jenenge wong wedok ngepasne, Mas. Lah nek wong wedok-wedok ngene iki lah, kan gak usah nganggo ngono kuwi. Nek aku ya kudu ngene.
Nek gak ngene ngopo, Mas? Ngepas nih. Iya. Nek gak ngono gak iso menempati ruangan. Kaya mawes tak taleni pucuke tau bening guri kok. Piye piye. Lah gak suwenep. Nyono Pak Kasun, Pak Kasun. Pak Kasun, Pak Kasun. Pak Kasun sing putih, Pak Kasun. Gak ro Pak Kasun. Pundi? Lah. Pak Kasun? Gak ro. Mboten. Ro ta Mas men Pak Kasun? Gak ngerti. Lah. Lah. Pak Kasun. Pak Kasun. Sing pundi? Mosok ra ketok. Dek, mboten. Lah. Lah. Wah, lanjen jeje. Sing ndi, sing ndi? Kok lah. Masyaallah. Apa tok gobloke kok lale lale. Oh, padha ngerti. Masyaallah. Nggih, nyuwun sewu diajeng wong ayu. Ngaturke donga napa kagem sedaya warga mriki. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kanarjo. Kanarjo pinaringan. Sehat sedayanipun. Sing nandang sakit mugi-mugi enggal saran. Amin. Mugi-mugi sedaya panenanipun melimpah. Amin. Nek panenipun melimpah dibeto tanggen kula nggih. Budhe. Kula sakniki buka pak buka praktek kali Pak Kasun mriki. Praktek napa? Teng cangkring. Kok balik cangkring terus nyapa lho kok so. Biasa teng gandul nggih nggen kula mangkaten. Buka cabang kula. Coba anu wong ayu. Pengen ngicipi suaramu diajeng. Oh, enggak Kang Mas. Jenengan mboten pengen ngicipi kula Kang Mas? Iki mbok yo sing alus to, Mas. Nyapa to mbok yo sing alus to. Mawa aku dandane mbok tutne. Mboten panggunge mbok ngiti dodo wae nyapa to jane kuwi. Iya to. Aku kecewa. Kecewa napa lho? Nyapa? Nyapa kok kecewa? Alah lah wingko krasa dhewe. Adeh. Kentole buka kolak ulu tok. Orae orae Mas lho, orae. Oh, resik. Orae resik. Resik lho. Mulus. Kentole sapa kuwi? Lho, kentole aku dhewe kok kentole sapa piye to? Lah sini kono tak buka sapa? Ketoke nganu tak wong nggih. Lho wong wedok lemah gembule lho nyuwun sewu diajeng. Inje Kang Mas. Satu lagu buat kamu. Apa ya kita. Sayang. Ayo. C Mas. Ya. Cok tanggapan tahun tel kok C wae. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batinku kaya pengeleh lemari sauri dik wabaga enak wedo ana rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu penak to wong wedok ayu anu Duk nyuwun sewu Duk pripun Kang Mas ngatek sedih lho Duk lah ngopo senatian hei kowe ape sapa kowe rungi banyu segara arek budal sekolah pamit goe yo ganti kene lho kok aku to aku nah lho nyati lho ngalem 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 itu ngalem ngono kecer aku waduh hei hei iki to wong itu bal-balan apa to wong itu katoke pumae lho lha yo usum Mas dai tolong gaprak ayo ayo rap kedua kowe senang yan ngaruhi banyu segera rasaku rakal sir kok malah buat dugang malah kayak wedus mau dirayu kayak dodo ya kayak dodo mah bisa mangku aku ayo heh bisa mangku aku wedi remeh wong lanang kok rasa mangku wong wedo ya met ya ya kena mangku kulit lho sikile ndek kayak botol kecap ngono kok ya gue sese dewe dewe masa ya deh nyapa kok ngono sih cekel sek diuter langsung nah cekel diuter ngono lho mes tau tak cekel tak uter miber kok kira manuk senatian ngarungi banyu segoro rasaku rasala wah Mas piye dek ngapunten lho Mas anak apa to dek kene mu kok nyantol iki nyantol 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 iki sing jenenge manuk haram ya manuk haram manuk haram piye to kowe iki kok sok anu manuk haram kowe iki sing nyalus to met kok lha ya ya berarti gak saya nyolot ini ngono eh jangan mencolot deh gak tuh aku mau tuh halus kaya kayak emang lah aku di pangku aku pengen bawa pangku
pangku. Cuma lagi prahoro tok kowe iki kok. Pangku. Wah, bro tak merconi. Ora ora. Dagake to nek dilayani. Kurang dhuwur sikile. Malah kaya tari remo. Sikile kurang dhuwur. Iki wis pal. Ya wis ngono. Lah ya. Senatyan ngarungi banyu segoro rasaku ra bakal serno. Iki piye ta donggon apa ora iki? Dan ki rayu-rayune undur-undur. Ya kaya mau ngono kae lho entah. Kowe kok panggil to kemari kowe iki. Kaya iki lho cetek. Cetek piye ta? Nang ngene lho. Cekletek sret. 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 Langsung dilunggono wae enak. Cek sini sayang. Duh. Kayak iplek lho. Ser. Ngene lho Mas. Ayo dadi simpel to. Simpel. Nah. Tak mung ngejo guyon kuwi. Lha apa? Sikil kuwi sekon. Wes genti aku nek ngono sing lanang. Heh, ya ganti wes sing lugo kono. Oke. Ayo wes sing wedok ndagake. Ayo Bang Ayu. Lho. Lho kok koyo buta e? Apa? Kang Mas. Lah ya. Iso koyo begenggek ning gandul gitu. Ndang iki opo? Aku wis tau. Aku melaki. Senatyan ngarungi banyu segoro rasaku ra bakal. Aku kangen karo sinamu Kang Mas. Lulululululul. Pak Lur. Pak Medun kene, Pak. Pak Medun. Ah, Yatini ngono terus. Yatini sapa manuhara kok Yatini? Ah, jenenge asu Yatini. Yatini kepala sekolahku lho. Wis, Pak. Jangan sing sito, Kang. Iya, iya, Mas. Iya. Enggak omong. Lah kok dadi wedok ra iso, dadi lanang ra iso. Kaya pancen kok mati kaya mangkono diajeng wis ora sah diurusi apa. Iki mau ya ana pamundutan sik lali. Apa, Dik? Apa? Konggone Pak Kasun langgananku ning cangkring. Iya, iya. Cangkring neh. Oh, cangkring. Iki dibuka. Dibuka. Yo sing nampa kene sing buka ngono no. Njenengan to. Piye angel men iki, Pak? Pak Kasun iki nek anu. Lagi lah, lagi lah wis dang. Eh, dibaca. Eh, diwaca, diwaca. Eh. Baca. Apa? Njenengan tembang napa menika? Wah, anu, ampun kesepen tanggal 27 November nyoblos dateng TPS. Lho, nyuwun gendengipun Lestari PPS Desa Kanorejo. Nah, ketemu tulus Widodo. Ah, nggih. Nyoblos gunakan hak pilihmu. Oke, siap. Eh, kuwi lho untuk mangan iki lho. Menika wonten bebungahipun. Oh, nggih, monggo. Menika menika wonten yatra 700 kangge apa dodok kali manuhara. Nggih, sampeyan nuwun. Nah, sampeyan 50, aku 50. Matur sembah nuwun. Adil nggih, Mas. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Arsun. Laris-laris sing mangan ben mangan ya, Mas. Ya, apa kok terus laris-laris teko kene iki jane piye to? Laris sok dagangan. Oh, laris. Eh, lilin celuk kocluk bocah kocluk iki. Wis didulang lilin no. Mas, aku lali. Aku mengucapkan selamat ulang tahun. Siap. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Aku yang duwe nganu duwe kado. Wah, lagi lho. Kado kunti iki sik. Kadone apa neh? Kan ya kado padha wae. Mati prana sik merek. Ya gak apa-apa gak sameme. Dah. Aja delok sampean kok gak sopan mati prana. Kapan meneh? Selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kok iso bedhes turu piye to? Hey. Birthday. Iki apa iki? Kok alat gune bal desa? Ora. Dianggap sampean gak modal to piye anu, Mbak? Monyek. Nyek wong sampean sinden kondang. Monggo, Mas. Lah iya. Iya, iya, iya. Semoga sehat selalu. Monggo dibuka 1 2 3. Ayo, Mas, dibuka. Apa? Hei. Selamat paling wedi karo pitek. Pitek, pitek, pitek. Selamat ulang tahun Mas. Gak apa-apa iki dipoto, ayo foto bareng karo iki lho. Iki jare panjenengan mau kebon binatang. Ayo. Ala nesu Pak. Pak dene kok iso ngendhok kayak ah Pak dene seneng ya ta barbar ya ta. Kok barbar iki kok diantar terus tinggo gawe nganu Mas. Gawe apa?
wis tau menengok. Engko nganu apa ki jenenge? Kambing iku. Iso apa rata? Engko wedhuse dienggo kambing guling. Ya. Terus dikare. Pitike. Apa dioper? Pitike ya dikawin. Hei. Tuamu. Wis sebutne kono ae. Bisa pempesan iki. Pitik pempesan iki jane opo lho kira. Tinggal foto kene lho ayo. Iya. Foto wong ae. Gah, gah. Eh, gua prikel ya kowe, kowe barang kok. Nek prikel asli gelem aku. Eh, imitasi. Ayo Pak Po foto karo manten. Kene rene. Pak Po. Digowo ta goceki. Sing bengi iki sing ngejak foto aku, wedhus pitik. Iya. Wis to ndagake. Berarti sampean. Piye to? Piye to nduk kok sambat cucuk kuwi lho. Lah iya. Kok iso nyucuk to. Walah. Lho Mas. Eh wis Mas. Iki to ndure sing prawan, silete mutu-mutu Mas. Ya. Delan. Rasuti. Lho. Eh, ayo foto. Ayo foto. Foto digoceki Mas. Gah. Gocek ana. Lemes awakku Zan. Lemes kediombeni rek. Ayo sapa foto? Lho, udah. Bunda foto, Bunda. Gocek ana ulang tahun, ulang tahun. Ulang tahun wegah aku pitik. Sesuk wis ga ulang tahun lho iki. Iya rohno. Karena Mas Dodok sebelah kono. Aku wis hafal karo pitik. Untuk mosok. Pitik iki nek kadung kelakon lek ceret rambune ra enak sendiri. Kone wedok ngene iki. Alah. Wis wegah aku. Ramutono, ramutono. Ya ben ada kotak kene lho, ada kotak kene. Oh, kenan tak gowo to. Mayan to iki. Oh, dasar kowe iki ya pengepul mari. Krok-krok-krok. Kok-kok-kok petok kok krok-krok-krok piye to, Pak? Ayo ngaturne ya. Aku sate kuwi serap enak iki, Mang. Kene ngono ya, Dik. Bar iki opo neh, wis, Bro. Anu, ben kono Mas. Ben digawa matuk engko. Lah iya. Diaturke. Ayo diajeng wong ayu pameran permintaane anu, permintaane napa niki jenenge? Lestari. Lestari. Mboten. Napa? Pak nganu mau apa ya? Pak Kasun, Pak Kasun. Imbang ana katresnanku, Pak Kasun. Oke, siap. Pak Lurah mbah pilih wonten mamu ndutan lagu, Pak Lurah. Oh, alah. Napa, Bapak? Lah iki Lestari. Napa, Pak? Lestari saking Pak Lurah. Monggo Pak Lurah nek Pak Lurah kon rene bae. Nah. Pak Lurah, Mbak Bileh, Mbak Dem, ini mau gak? Katuran Jumeneng. Katuran Jumeneng beriki Pak Lurah, terodok-terodok Mas. Monggo Bapak. Seruput apa do lanange lho. Pak Lurah kok jawil kula iki nyapa lho, Pak. Pak Lurah. Napa to, Pak? Napa Pak Lurah? Kados ngene kula sing kula damel sabin. Ancen niki kan momoane jenengan to niki. Kula pendet ngeten lho. Monggo Pak Lurah badhe nyuwun lagu napa? Monggo niki digado napa digoreng garing monggo. Greh po piye kok ya. Yo. Matur nuwun. Nggih. Mbak Manuara. Inggih. Kersan menika Desa Kanerjo kan sampunipun panen kan ngoten. Inggih. Nyuwun nyuwun gending langsung jumanglung mangga. Oh inggih. Terus niki kersan ulang tahunnya Mas Akbar. Inggih. Mas Akbar jomblo. Nggih. Mbak Prikil nggih. Pun beli mengku. Oh, sampun gadah bojo. Kula sing jomblo, Pak. Aduh, gak paling nek Mas Akbar wegah paling. Purun nek pas mendem. Hei, bapuk. Kan daruh nek mendem ya. Iya, Dik. Oh, ngamoten Mbak Prikil leres. Pripun? Nggih, pundutane kala wau langsung. Langsung jumenggelung nggih. Dipun tayubne napa mboten? Mandhape napa? Ah niku Sri Uning niku wis kita. Nggih. Sri Uning mandhape langsung jumenglung ngaten. Ya, siap, heeh. Mangga, mangga ayo tayupan kok malah dum-duman iki lho. Apa aku ngurusi iki rokok? Heeh, mangga, heeh. Yo Sri Uning tibake langsung jumenglung nggih, mangke. Heeh.
Pak Lura. Ngapunten Pak Lura. Ngambil komprange jenengan nggih. Yo, mangga. Mangga aja. Alah pun sa repot-repot, Pak. Ya ampun, napa to niku? Tak.
matur nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Lurah. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Walah matur nuwun Pak Lurah. Wis repot-repot lho Pak Lurah sih. Ya Allah. Nggih. Pancen pianten nek gampang sedekah niku muga-muga rezekine kathah nggih Mas. Nggih amin. Muga-muga munggah swarga nggih. Amin. Amin. Alhamdulillah. Monggo sinten meles sing pengin munggah swarga. Mas anu lenggah riyen Mbak Mano. Nggih, heeh. Mas kemas Mas Dada. Nggih. Heeh, sampun sawet awes anggenipun paring lipur. Lha lagu liyane tak tutukne ning goro-goro. Goro-goro full lagu-lagu mangke. Iya no. Nggih. Aku tak nutuke lakon, kita next time ketemu lagi ya. Nggih, insyaallah insyaallah nggih. Kita ndungakne napa? Karo warga masyarakat. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Namung saged nak derek tetunggu kagem sedaya warga Kanerja mriki. Nggih. Mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinembe saking sambikala. Amin. Cinaketke rejekinipun. Amin. Mboten kirang sandang pangan utawi papan. Amin. Amin. Mas Kemet. Pokoke muga-muga bejo. Amin. Kok saiki tok kudu ning tingendi kudu bebarengan. Nggih. Ingkang baku wiwit awake dhewe Petruk kalih Mas Gareng. Wiwit setengah sepuluh nganti sak menika jam kalih punjul seperapat anggenipun paring lipur. Mboten wonten alangan setunggal menapa ingkang hanyeri mbeti ngaturaken panuwun. Ternyatanipun nyambut gawe kuwi yang didasari dilambari kanthi ati semangat, kanthi ati bombong, kanthi ati bungah. Menika wekdal utawa wanci menika ora krasa nglereke banter banget Mas Gareng. Lah iya. Apa meneh sing berkahi awake dhewe para pinisepuh Kang Sarto para kawula muda kabeh tumplek-blek wiwit sore mau. Ayo. Para sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang lenggah mapan wonten ing Kanerja. Iya, sedekah bumi sing dadi adicarane. Iya. Sedekah bumi utawi bersih desa. Heeh. Ngambali atur ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak kula aturaken kunjuk dumateng. Nduwe nggih Bapak Lurah, Bapak Kades, Pak Suyanto, Sarjana Pertanian, Kang Sarto Bapak Sari, Ketua Panitia lan seluruh perangkat desa ingkang mboten saged kula sebataken mbaka setunggal lan ngaturaken panuwun ingkang agung dumateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing desa Kanerja. Mugi-mugi paseduluran ingkang sae silaturahmi ingkang becik kados dalu sak mangke mboten namung kandhek ing taun menika ning saged dipun sambung wonten ing taun-taun berikutnya. Amin Allahumma amin pancen sing disuwun kaya ngono. Heeh. Nepungke pesindene. Heeh. Tak kenal maka tak sayang. Heeh, ternyatane awake dhewe ya lagi sepisan iki kepareng rawuh ngabiyantara ana ngarasane para pepundhen ingkang lenggah ana ing desa Kanerja. Cocok, Tru. Heeh. Yen Mbak Manuhara kae wis kabeh wis tepung kiblat papat lima pancer dunia alam nyata dan alam gaib kabeh wis ngerti. Ayo. Heeh. Pesinden gawan saka kotak, heeh, saka Sanggar Seni Astabrata sing pojok kono dhewe. Heeh. Sanding Mbak Manuhara. Iya. Menika patok bangkronge Sanggar. Lah iya. Heeh, sinden pakem. Ayo. Ibu Parsinem. Iya. Menika senior sinden wonten ing naladan Kota Angin Kadipaten Nganjuk, Ibu Parsinem. Ayo. Heeh. Wis sing barokahi kanca-kanca sing paring pangestu karo kanca-kanca dadi Astabrata ki majemuk ana sing enom ana sing sepuh sing enom semangat sing sepuh mangestoni. Lah iya. Ngelerek sampingi, ngelerek sampingi. Sopo iki? Mbak Sri Wahyuni utawa Mbak Sri Pesek? Omae saking Nganjuk saja. Wah iya. Mbak Sri, Sri Pesek. Sakmenika lagi melanjutkan studi wonten ing S2 ISI Surakarta jurusan penciptaan karawitan. Oh iya. Musik. Iya. Kasih musik biar hebat. Iya. Lah iya. Mbak Sri, Pak Sri Wahyuni. Heeh. Terus ngelerek-ngelerek. Punika Mbak Anistia Ayu Enggarsari, nama panggilan Mbak Enggar. Ah. Kuwi ya guru. Iya. Guru bahasa Jawa. Lah iya. Bengi. Bengi nyinden awan mulang. Lah iya. Mbak Enggar, Mbak Enggar. Heeh. Saka Nganjuk wae, Tru. Heeh. Terus ngelerek rene. Menika Mbak Pa.
Rawestri. Nama lengkapnya sinten, Mbak? Kula malah dereng tepung. Wilujeng dalu. Injing. Oh, injing. Wilujeng enjang. Injing. Nama lengkap, nama kumpletipun sinten, Mbak Yu? Injing, dari Pitepangan. Nami kula Nugraha Pawestri. Nugraha Pawestri. Nugraha menika wahyu saking Pangeran, Pawestri menika bocah wedok. Bocah wedok sing entuk wahyu kanugrahan saka Gusti ingkang murbi tumati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Menika kelahiran saking Semarang. Leres. Semarang kota Atlas. Leres, betul sekali. Tapi sekarang domisili dateng Wonogiri. Wonogiri sukses. Nggih, betul. Sampeyan menepus studi napa sampun lulus? Mboten, melanjutkan. Oh. Sampun SMP, Mas. SMP. Oh, sampun rumah-rumah to. Sampun. Rumah-rumah niku omah-omah. Kula SMP, SMP. Kayak jenate gendut. Omah-omah, rumah-rumah. Sampun manak pisan kula, Mas. Wow. Umur pinten putrane? Umuripun anu. Tenan to iki, wis pun putra tenan to. Sampun, oh, tapi sampun kapundhut, Mas. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih. Kon gawene jare Mbak Manuh. Nggih, kula dereng siap e. Oh, Mbak Manuh riyen, Triose. Ya angel kuwi. Aduh. Matur nuwun dere ajar nggih, Mbak Yu. Dere ajar, Jian. Nggih, heeh. Mbak Pawestri, micil saka Semarang Kota Atlas. Lha iya. Lerek. Sing mriki piyambak menika Mbak Lucy. Nama kumpulipun Mbak Lucy Sari nggih. Lucy? Lucy Sari Ningsih. Lucy Sari Ningsih. Oh iya. Senes Nutrisari. Oh iya. Pidalem saking Wonogiri. Nggih, Wonogiri nggih. Mereka menapa S1 jurusan Karawitan. Nggih. Semangat. Selalu. Yo. Karo ben laren sik, Mas Heru karo ben bowo. Iya, Nek nek sari awan. Wis mari kok, Dik. Lah iya. Nggih, Mas, niki mengucapkan kagem jenengan selamat ulang tahun. Iya, terima kasih. Selalu kuat momong bocah-bocah. Tak kira kuat momong putra wayah. Iya, nek sama kabeh. Tuwomen lah itu. Iya. Oke, Mas, ki aku minta waktu sebentar ya. Iya. Kita ucapkan terima kasih buat para penggemar. Iya. Semuanya atas doa dan kadonya. Ini tadi Mbak Pipit Jayapura kan hadir di sini. Oh, nggih. Terima kasih juga. Mbak Cindy, Bania di Cilacap, Mbak Ayu Hongkong, Tante Jesse, Mbak Risma Kediri, Bunda Win Singapura, Mbak Ika Taiwan, Mbak Im Hongkong, Mbak Jenny, Mbak Zainah Abdullah, Mbak Zahra Taiwan. Sing omeng ngetos ora enak to. Genek Mas. Siti Dalyati Yogja. Iya. Dan juga Mbak Nasubah Jember. Nasubah Jember. Mbak Ayu Taiwan. Mbak Ayu Taiwan. Mbak Dahlia Taiwan. Taiwan. Mbak Silastri Karang Dinoto. Dinoto. Rengel Tuban. Oh, Tuban mriki nggih. Iya. Wis doyon Mbah nuwun sanget. Lemah teles Gusti Allah. Nggih. Sing bales lemah garing Gusti Allah sing peparing. Dan juga Mbak Susi, Mbak Atia. Iya. Terima kasih banyak. Pada sore PT emang nanti ya? Nah ini Mas, sesok nak pas latihan dipanggang ya? Iya dipanggang. Mangga Mas Heril, katoran rengeng-rengeng. Iya. Belok aja. Oke. Terus kita kan bawa jadi nek arep ngibot kok gemes. Maga Mas Her. Madya ratri was kawuri dungkap wanci kak
gagak injang kragapan go Harus esuk sekolah, cuy esuk. Sekolah. Saya sekolah ya, yuk. Iya. Lanjut. Aduh nimas, tan iki sing jarang melu Mbak Pawestri iki. Mbak Pawestri. Heeh. Napa kitibane apa kitibane? Langgame. Impenku boleh apa lintune ya, Pak? Heeh. Sing halus-halus e. Heeh. Pelok 6, Mbak. Pelok 6, Mbak Yu. Heeh. Setya tuhu. Oke. Heeh. Maga? Heeh. Karek. Oke. Yuk. Aku kang setia satu
mugi ngaturakan panuwun katur dulur-dulur pepundin-pepundin WMC Wayang Mania Community ingkang wau sonten sampun nyusul berkahi dateng kula sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Heeh, ngaturke panuwun ya Dik Peter. Nggih. Ya, terus lanjut. Umume wong iki lek lagek duwe nomor WA-ne wong ngono salam. Salam sik ngono. Iki malah ngirimi video nyil. Unyil-unyil. Alah alah. Kado ulang tahun apa? Ya ngono. Aku ora seneng. Wis kado ulang tahun kok kaget aku. Terbaru sing. Oh, raja. Ya lanjut, lanjut tak tawe, Mbak Pak Istri. Hujan. Lah iya. Ya. Mukyanto barakah panuwun Mbak Pawestri. Sampun ngaturaken kinarya dados pupuk timbulipun kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Mbak Mano, Mbak Mano, Mbak Mano. Selamat pagi. Uga mengucapkan terima kasih kepada seluruh penggemar yang telah
sampun memberikan doa atau berupa apapun, yang terpenting doanya. Amin. Ngaturaken panuwun ingkang sampun tresno kalian Dalang Akbar lahir terus ing batin. Amin. Amin. Mungkin panjenengan pinaringan sehat panjang umur nggih Mas. Amin Mbak Yu. Mungkin segera mendapatkan jodoh yang terbaik. Amin. Tak dongane jodohe wedok ya Mas. Lho. Loh, ngono iki jenengan iki nyepelekne. Dene lho guyune ngomong ece de. Dene iki ra yo tukang menyebar video. Wek ketoke ada rasa kaya karaku. Jumeneng Mbak Yu, jumeneng. Iya, sembah nuwun Kang Mas. Niki mau Mbak pilih nganu Pak Kasun tasik wonten. Napa tasik wonten? Iya, mau Pak Kasun wonten nggih. Dalam sampun nanto. Sampun mundur. Mau pamundutanipun imbang ana napa aja lamis ngoten. Oh nggih, lha kok dipilih? Nggih. Imbang ana mawon nggih. Ndang kita kersane lari-lari niku. Heeh. Aku sinden klasik aku. Wedah. Loh, kula niki napa ta sing mboten wis. Aja kutut manggung eta Mas, kesel aku. Heeh. Eh, kaya jenengan iki. Eh, aku ki murite Pak Barok. Malah. Nah, imbang ana niki nggih, sing dipilih. Oke. Ucila, oh iya lali aku. Bawane Mas. Oke, siap. Heeh. Ya Mbak Manu dhewe no ben. Heeh. Goleane ya Mas. Ayo. Sing bawa Mas anu, Mas Tris. Kok Mas Tris saya kira tau. Lupute Mas Tris, Mas Deni. Mas Deni niku kaya anek piye ngono karo aku iki. Heeh. Pokoknya aku tiga video tak dum-dum nih. Iya. Lah. Apalah nih kok gurun talu ae. Guru lho, anyar. Yo. Saben dina Mas Tris sama Mas Deni manis mundi Mbak. Ya tetep Mas Tris. Oh iya. KCO Selawe kula Mas Tris Mas. Iya. Jaman semono iki kelingan pas Mas Tris mendem aku nggo trambul. Terus arep urip. Sak senengku terus yo banci yo. Iya. Ya suarane yo samperdi kamu lah wis oke. Mas kopi Mas. Nyapa to ngurusi kopi bareng iki? Lah kuwi lho kok bature nyanyi kok ider. Lah iya, cemplon to. Heeh. Masa nek jenenge cemplon? Cemplon iki. Masa gereng pacitan. Interes. Kobong to. Heeh. Rengan. Lah yo iki swara lanang. Terus? Bunga susah. Dila koni apa Soro Lanang.
lanpun kang mas suara wedok ne ya iki lho gonge kita nang ngarani derek gonge iya hati kura bisa didawakan imbang ono katres nanku. Mereka karangane pun yang boten ngleto ki Sri Susilo Tengleng nggih. Nggih, Pak Tengleng. Mangga, yuk lanjut. Heeh. Saben dina mong dangdutnya nggih heeh rapan kedua ya mangka kang emas katres nangku tapi sati tan bisa tinungku jodohan rasa musik masuk. Yo, Tesi bersama Asta Brata. Yo, masih bersama Mas Akbar. Oke, Mbak Mano. Goyang yo. We'll be right back.
Terima kasih, matur nuwun, thank you Mbak Mano. Sami-sami Mas. Matur sembah nuwun nggih. Kula benjing badhe sekolah. Nggih, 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 nggih. Dereaken, dereaken. Nggih, kalih guru niku wau lho Mas. Ora cetol. Iya. Nah, langgam aluse mpun, langgam dangdute mpun, gentin dangdut. Ya. Ya. Mbak Enggar, Mbak Pesek, Mbak Lucy, yo. Jemeneng, jemeneng, jemeneng. Ada Lestari, ada Selindang Biru, ditutup dengan mana, monggo? Selindang Biru nggih, kena Lestari yo, kena. Ya. Napa niki? Heeh. Selendang biru. Nggih. Okay. Oke, okay, selendang biru ya. Heeh. Yoh, Mas Tris coba kaya ngapa? Heeh. Gila, ndak manut selfie gitu. Ya, selendang biru. Ya, ditutup gue selendang biru ya. Hmm. Berpacu dalam melodi. Maka Mas Tris. Astabrata. Ya, nutuke lakon Bagong dadi ratu kaya ngapa babareng lakon? Ayo Mas Gareng kaya ngapa babareng lakon?